Wong iki pas nek mburi dibrak-brakan yang ngarep lagi gede dibrak-brakan yang jero. Nggih, bener ngoten. Kewajiban ini mau lho, ini rukun. Ngakon sak karep-karepe dhewe murane. Ini malah penak iki bubur. Dari bubur yang ngomong. Mas motor iki jare ya sare, jare gerah. Gerah tenan kok meteri. Ini biasa kalau darah tadi kalau aku kan berangkat, Mas. Kita mau menaik beda. Kita mau nang. Baik, buku hari ini. Ulung saya enggak makan, Dok. Ya, sisi. Kere yuk, apa ini yang engkau? Sekalian pinen matur menggah posing gati ngaturi rawuh panjenengan wonten ing dalu punika ingkang angka 10. Wes. Yuk. Lah bulu tuh ngopo lali? Lah iya. Ngomongnya udah lewat pulang ngomong lagi baik mau. Yo. Pokoknya ada batu. Mari. Maksudnya kaca. Yang bilang mana berbatuk aja. Wah. Wah, jagoannya. Tapi Dan itu juga seroto kali. Kemarin ke bapaknya. Halo, nggih? Ano?
pasrah saking keluarga pinangan dan kakung. Arum baik. CTP Poin Besar Negeri harus spesial apa Jackson no kira nek ketinggalan nek ngomah.
ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Panjenenganipun para bini sesepuh, para rawuh kakung saha putri ingkang tansah kala berbeni, langkung-langkung sahibul bait menika panjenenganipun Ibu Paniam ingkang tansah kala berbeni, panjenenganipun wali nikah menika Bapak Sugimin minangka ingkang kaleres paman kandung saking panjenenganipun Roro Siti Aminah ingkang tansah kala berbeni, calon pinanganten kekalih ingkang tansah kala hormati. Lagu rumiyin sumangga kala dherekaken njalaken syukur alhamdulillah dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit kanthi nikmat peparingipun Allah wonten ing wekdal siang punika panjenengan saha kula saged kempal manunggal silaturahim wonten ing dalemipun Ibu Paniem wonten ing Padukuhan Sidomulyo Taman-Sari Kerja Karanganyar ingkang saperlu paring donga pangestu anggenipun badhe kelampanipun ijab kabul antawisipun Bagus Irfan Khairul Amin putra kakung Bobo Sunarno tepi saking Padukuhan Mojo Suci Pracimantara Wonogiri ingkang beredhawuh kalian Roro Siti Aminah putri panjenenganipun almarhum Bobo Sukiman. Shalawat ugi salam mugi tansah konjo dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh ingkang tansah kala berbeni saderengipun akad nikah kawiwitan lagu rumiyin sumangga kita pikak kanthi waosan basmalah kalajengaken syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ingkang salajengipun lumpi nampi mahar utawi mas kawin ingkang arupi seperangkat alat salat saha arta 13 yuta sekawan dasa kalih ewu sawangun rupiah dumateng Bagus Irfan Khairul Amin kepareng ngaturaken mahar dumateng Roro Siti Aminah sumangga. Dulu sedikit gitu. Yes, mbaknya sedikit. Bukan yang bosnya mbak ya, mas. Mbak sini ya. 1, 2, 3. Harian dereng. Ada yang merong sudah. Ya, satu lagi. Ulang satu lagi. 1, 2, 3. Digoreng simbolis dia. Enggak dikit mas, goreng dikit. Mbaknya agak atas dikit dengan mincang. Siap. Lihat sini ya. Ya, senyum ya mbak. 1, 2, 3. Ya, ulang satu lagi ya. 1, 2, 3. Ya. Iya Pak Mas, anu dipegang Mas. Monggo lihat depan ya, lihat depan semua. Mbak senyum ya. 1, 2, 3. Ya, satu lagi ulang 1, 2, 3. Ingkang tansah kala berbeni lumpi nampi mahar sampun kelampahan kemudian badhe kalajengaken akad nikah. Perlu ngaturaken bilih akad nikah badhe dipun paringi paseksen nggih pangestu dening para saksi ngasepisan Bobo Tugio saksi ingkang angka kalih nggih panjenenganipun Bobo Slamet Riyadi. Minangka wali nikah wonten ing mriki panjenenganipun Bobo Sugimin ingkang kaleres sederek kandung saking panjenenganipun almarhum Bobo Sukiman. Pramila ingkang dados wali wonten ing wekdal menika. Dumateng Bobo Sugimin panahe kula badhe nyuwun tulung kapure nijagaken anak kula Siti Aminah kalian Irfan Iwan Khairul anak borong kelaganipun Pak Naim. Di Bobo kula tampi menggah panandika pasrah panjenengan
ingkang supados nikahaken keponaan panjenengan putranipun Bapak Sukiman ingkang nami Mbak Siti Aminah badhe dawuh kaliyan Bagus Irfan Khairul Amin putranipun Bapak Sunarno kanthi mas kawin seperangkat alat sholat atau 13 yuta sekawan doso kali ewu selangkung rupiah sampun dipun bayar tunai. Insyaallah punapa dados dawuh panandika panjenengan badhe kawula islahaken. Bapak Ibu, para rawuh, para pinisepuh ingkang tansah kalebeteni kegandengan samudayanipun sampun jangkep akad nikah badhe kawiwitan kawula nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi akad nikah saged kelampahan kanthi manggi rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah usini wa iyyakum bi taqwallahi faqad fazal muttaqun. Kama qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba 'an sunnati falaysa minni. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya saudara Irfan Khairul Amin bin Bapak Sunarno, dengan mengharap ridho dan barakah Allah Subhanahu wa taala seraya mengucap bismillahirrahmanirrahim, dengan ini saya nikahkan dan kawinkan Siti Aminah binti Bapak Sukiman dengan engkau yang walinya telah wakil kepada saya dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan uang 13.042.025 rupiah telah membayar tunai. Saya terima nikahnya dan kawinnya Siti Aminah binti Bapak Sukiman dengan mas kawin tersebut telah saya bayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif baina Irfan Khairul Amin wa Siti Aminah kama alafta baina Adam wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Yalayha wa alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrari ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu, para rawuh, para pinisepuh ingkang tansah kalebeteni mekaten megah kelampanipun jaga kula wonten ing wekdal menika pikantuk donga pangestu para rawuh sedanipun akan nikah saged kelampahan kanthi manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Dene asalipun dumateng Mas Irfan Khairul Amin lan ugi Mas Siti Aminah kula nderek memuji
Mugi-mugi anggen panjenengan labeh sang bebrayan dipun amiti kanthi akad nikah wonten ing wekdal siang punika dipun paring dening Allah kanugrahan sakinah mawaddah warahmah, rumah tangga ingkang tansah ayem tentrem bagya mulya dunya lan akhirat, amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh ingkang tansah kula bekteni, bilih cekap semanten anggen kula matur meratitesaken menggah lampahipun ijab kabul wonten ing wekdal punika. Wiwit purwa madya ngantos susananipun atur kathah kekiranganipun kala nyuwun agunging samudra pangangsami. Kanthi panutuping atur sumangga kita pungkasi kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh kakung semuanya putri ingkang dadi hormatan, hadi jero salajengipun menika atur pasrah saking keluarga pinanganten kakung pramila dhumateng panjenenganipun Bapak Wawan Manfaata saking Mojo RT 3 RW 8 Suci Praji Mantoro Wonogiri wedal sakjroning kula sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah. Hormatan pemerintah ingkang minangka dados panggil-panggilipun protokol dan ingkang sedaya Assalamualaikum warahmatullahi Besukikan KSP dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kajawi saking menika minangka tangsuling katresnan pangiket pasedirian kula kinanten ubroh jangkaping polokrami ingkang awujud sanggan ageman marjemukan pologoro saha taliasi sasana redana ingkang sampun wonten alamat seratanipun mugia katamya kanthi suka renani penggalih. Mugia saged neraketaken pasedirian bepisanan. Salajengipun menggah badhe kelaksananipun para priyagung, para pangemban praja, lambet praja, warna karya sarjana sujana mugi tinanggung kunjuk panjenenganipun Bapak ingkang ngamban wajib luhur lan inggih panjenenganipun Bapak Wawan Manfaata ingkang pinangka nulis saking panjenenganipun Bapak Sunarno ingkang patos kawula
Sebenarnya lembut banget, untuk anda panjang. Pokoknya salah kan gue demi syutingan. Makmumun sak rombongan dong sile-sile mriku ping 3 ambal ping 3 lamun belum
wassalatu wassalim abiyya wa mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma nuwun kula nuwun wujud wonten panjenenganipun para bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang dahar kinabekten sedayanipun kunjung wonten Bapak Ibu para lenggah, Bapak Ibu para rawuh keluarga saking Bapak Sunarno Ibu Fitri Indrawati wonten ing Monco RT Ibu Gusti Allah Kamo Agung ingkang sampun paring rahmat hidayah sarta kasehatan kunjung wonten kawula panjenengan sedaya sehingga wonten kalodhangan siang punika kawula lan panjenengan sedaya saged pinanggih saged silaturahim saged nyawiji wonten papan punika dalemipun Bapak Sunarno Ibu Fitri Indrawati kanthi wonten keadaan sehat wal afiat wonten alangan sedaya punapa wonten kekirangan punapa amin amin sampun rawuh paring kabeh donga pangestu panjenengan keluarga Bapak Sunarno di tamanten kekalih mulia nada musik DJ saking Jogja jujuk saja sing duwe omah sing kagungan nggih Pak nggih menika dipun pimpin panjenenganipun Mbak Fitria Indrawati ugi Pak Sunarno mulia nada betul kalih video wati utawi kalih penyanyi kawrataraken DJ saking wewengkon Gunung Kidul Yogyakarta wonten di Elisa Kusuma Sunan di Elisa Kusuma ya padahal iki nganti-nganti yo rono yo rene ngono kuwi. Wes ora sasido. Jenjengan ikut kemana-mana. Belum iki ya. Kamu apa? Kamu rasa punya apa ya? Iya. Lagi demo-moman. Selanggaman malih angsal gendang bukan mak jedor nggih angsal nggih nembe viral niki mak jedor mak jedor ya tambal ban entek Dik entek nggih heeh kok ganti lagune saderengipun keluarga Agung saking Karanganyar rawuh oh nggih
mulia nada musik lijih saking Mojo Suci Pracimantor pimpinanipun Mbak Fitri senembung kalian lumayan audio sound system lumantar suwantenipun De Agnesia ingkang saking Batur Nawana ingkang saking Gunung Kidul Yogyakarta kula aturaken sarengan De Elisa Bu Suma Kaliji mulia nada musik. Mulia nada, ugi ngaturaken lho iki. Mbak Fitri, nggih ugi ngaturaken duwe gawe ya campur sarine dhewe. Ya wis ngapunten aku. Ugi ngaturaken sedaya Wedal kawula aturaken tuju dumateng Bapa Pambi Wara wonten kaledangan siang punika. Kadang pisan saking tlatah Kerja Kabupaten Karanganyar sampun kepareng rawuh ingkang menika dumateng pangarsaning lampah kawula semanggaaken lumebet wonten ing sasana ingkang sampun samapta ugi kadang ingkang salajengipun nyuwun hubungan dumateng Eyang Putri Ibu Syahrini ugi kepareng singkat saking sasana palenggahan kepareng paring kaya wening dumateng Atmojo putra pinanganten Saripit. Putra pinanganten Saripit kaparingan toya wening dening ingkang Eyang Putri minangka sasmita. Mugi-mugi anggenipun mangun berbayan agung meninggih bagus Irfan Khairul Amin dan Roro Ayu Siti Aminah tansah pikantuk weninging manah mewah weninging kalbu. Kalajengaken pinanganten kalian kakanti wonten ing sasana ingkang sampun samapta. Lumaranipun pinanganten kalian kadherekaken ingkang ibu saha kadang saking Laladan Kecamatan Kerjo Kabupaten Karanganyar.
kakak bisa jelasan rombongan sampun satu lenggah wonten saton ingkang sampun samaksa. Pinanganten ring kalenggahan punika badhe purwakan. Kula minangka jejering pambiwara kepareng badhe ngaturaken menggah urut rerencening Rahayu Rahayu sagut dumadi. Konjung ngersanipun para rawuh tebih saderengipun nyuwun agunging pangarsami awet kula kamawantun migas wacana gampil wekdal saha kamardikan rikala jenengan rika sami nembe sekeca wawan pangandikan inggih awet-awet awratipun piniji ngemban dawuh tinimbalan saking Bapak Sunarno Ibu Fitria Fitrawati ngaturaken urut rerencening adicara pahargyan kirap pinanganten anak angger Irfan Khairul Amin kalian sang Dyah Kusumaning Ayu Siti Aminah. Namung saderengipun nglajengaken atur sumangga langkung rumiyin kawula dherekaken ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah ingkang murben gesang ingkang sampun kanugrahaning ingkang mawarni-warni bagas waras suka gembira sehingga saged makempal ingkang sampun wonten ing pamawas iwang lebya ing pitutur luhur kinabekten katur para alim ulama para pandhita dadiya panuntun panembahan ingkang saged kinabekten wonten kersanipun Nayaka Praja Manggala Sadeyan ingkang mongko dados para payung pangayoming kawula dasih ingkang sinuba sampun pambunden kawula Bapak Sumarno putrah kula mungsuh ingkang kawula kunjuk ing pangrasanipun sesepuh bini sepuh ingkang kanggo mastuti jembatan pepayan kautaman pinanggung kunjuk panjenenganipun ibu ingkang pinangka anggen wajib luhur saking keluarga panjenenganipun Bapak Sunarno trah kula ingkang kawula hormati. Pinanggung kunjuk panjenenganipun saking tamu para lenggah kakung Yuwah Putri ingkang pantes sintersa. Saderengipun kula matur kathah wonten ngarsa jenengan saking para mangku sekaliyan nuwun sumangga nuwun sepindah semoga kita derekaken ngaturaken puji dalah syukur wonten ngarsanipun Allah. Salam punapa dene selawat mugi tansah kasuraken dhumateng junjungan kula panjenengan sampun Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang betul risalah umugi manungsa sami awet harap menikah maksudnya saking kakang kalau sepuh gak Muhammad dalam Allah ini kalau ingkang piniji saking pembinaanipun kakang kalau sepuh bagi panggil sak blongso kalau tebih saking parang saking dusun Sidomulyo saking pembinaanipun bapaknya Bukati meninjai keparang nyawangaken nak mas penangakan sekalian saking tamu porenggah ingkang pantes kawula sutasi dene kawula sowan saking Oladan Karjo Karanganan ingkang kawula sepindhah warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa taskunu ilaiha wa ja'alna bainakum mawaddatan wa rahmah
Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-Fatihah. Shadaqallahu. Nuwun panjenenganipun rupa sariyanipun kang sulistari saking panjenenganipun dipun putri ugi dan kakung dening Popo Sunanta Ibu Fitri Akhirdarwati. Artis ingkang saking Gunung Kidul kula aturaken jumbo kalih sasana dipun aturaken lelagon kawit tembangan sarangan Elisa Kusuma. Anakku sing bakul besok pinter sekolah kali foto jumbo kalih swasana menika guru masak acara Siti Aminah bersama SR Channel. Hari ini sakit berarti. Lu dari kilo. Kali kilo iki. Bukan dia kan itu. Iki lho kali kilo iki lho. Awong biar adil. Nambah. Iki lho. Lagi si terus sakit. Mungkin nambah. Kasihan. Udah. Gowo meneh ya loh.
Joget yo, Jogja Solo Mas Boyo goyang iso aduh mungkin Arya Tombo susah jroning batinku Wonten santen nang rasa atiku tresnaku tulus Ini lagunya aku belum main loh, Mas. matur suwun dumateng pangomyo wisan saking Selamat Karanganyar ugi dumateng para rawuh ingkang sampun kawuh wonten ing papan panghargyan siang punika. Kunduripun dherekaken dipun kundur mugi suwan-suwan pinanggih keluarga wonten dalem kanthi selamat wilujeng. Saking kawula anggenipun dherekaken acara bilih kawula wonten kakang sasar susur ing boten melanani penggalih panjenengan sami kula nyuwun ageng panganan sami. Saking kula tutup semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Oke. Sasampunipun paripurna dicara bahagia wonten kalih Indonesia punika wonten tugas lalagon saking Bapak Pak Sinten ingkang saking Karanganyar ngersakaken lelagon wonten Kaju Kuning dipun pinangkani sarengan DR Lisa Kusuma ingkang badhe kutur ngaturaken sugeng kondur dayanipun pinanggih keluarga wonten ing dalem wonten kekirangan napa-napa sedaya pinaringan kasebatan napa ingkang dipun suwun. Sini DR Lisa. Matur nuwun Pak, sampun badhe kundur Mbak Olivia, Mbak Chelsea Olivia nanti nyanyi. Habis ini ya Mbak. Ayo. Ponek Mas. Tapi bos, nyanyi sak lagu nih. Batuk keras. Oke. Nyaman sini ya. Yuk. Satu, tenang. Ya. Bos juga betah. Bebas monggo. 1, 2